Jungkung Mardiya nuwun wonten paring pangandika. Kita swana ngarsa ulun tangel lamun yen tan mengku kalep. Coba matur kanthi walaka ulun midhangetake kanthi bijang satala-tala. Apa ta wigatine? Istunipun mekaten. Inggih wayah ngibaratipun badhe nempuh lampah. Namung kemawon kepangkalan benawi ing langkung ageng. Saged kelampahan dereng ngantos dumugi tepining benawi. Sampun larut kenteling Jaladri. Pukulun lho kok dadi mengku pasemon kaya ngono. Belakane kepiye? Kula menika sampun dangu. Gandrung-gandrung kaliyan Sri Kandi. Namung kemawon menapa to sababipun Wara Sri Kandi tansah duwa dhateng penuwun kula nolak dhateng katresnan kula. Trimah inggih wayah kasirnakno ikhlas lair batos jiwa raganipun inggih wayah. Aja kaya ngono. Sri Kandi kuwi gampang pinong pangel tak kandhani. Tumraping tata gelar nampik lan duwa penuwunmu saben-saben kowe kirim niki toko penglamar ora diwangsuli ora kok mergo ora tresna nanging sumurpa ya nggir temonana wong tuane Sri Kandi gelem dadi bojo matur iso bangun Taman Mayorkaca yen bisa gawe apike Taman Mayorkaca esuk becik sore tok boyong, sore ketok apik, esuk tok boyong. Sasongkor mangsang wayah, sumulu madang ana puncaking gunung. Sirna kumedhaping Kartika, kasurutan Iwang Pratangga Pati. Jumedhul saking bumi katitik wis bangun raina ing aduh pukulun matur sembah yen ngaten kula nyuwun pamit badhe manggi Rama Durpada ya sing ati-ati sak pungkur kita ora tak tegake Jungkung Mardiya. Kendra mangana anung nitore soroting surya tutuk pindha lenging Kuthaka mingisyung kadulu mawa Prabawa nyadong dawuh buke Jaramaya lho aja wedi kangelan Jungkung Mardiya tutna sak mangsa-mangsa ana kang ganggu gawe Bilanana kuwi putuku nyistake dawuh kepareng nyuwun pamit ngodol lampahipun Jungkung Mardiya.
alon tata lenggah ira dutaning Sri Naranata tekaping Prawandawa katon lumawating tias lir sang kusum Sampeyan nuwun wonten dawuh. Ya nuwun wonten dawuh. Ya iki piyaying arep-arep panjenengane Kang Mas Permati ya Kang Mas Janaka. Mulane Gusti mangke keyuyun-yuyun. Sare ora sekeca darurai celawung. Raden Janaka kuwi baguse kaya ngono to. Angger Raden Janaka kaya-kaya karo bojoku sing werdur laku sengit. Sapa bojoku? Wis rasa nyambut gawe bendina ming dolan-dolan. Ya karang jenenge wong lanang kene ora digawe kowe sing goleke gawean. Sembah bekti kula kunjuk pangeran. Wis tak tampa wong ayu. Pangestuku tampanono kula pundi maksir ngono ya sing disebut wong ayu ki kono kok maksir dadaku monggo bojoku karo temune wong ayu ora sak sampun kula lenggah skeca kados pundi pinjenengan kula ajeng-ajeng kraos penggalipun menapa kados pundi kok tindak wonten ing kedaton taman Merakaca kados pundi sampun sae aku krungu kabar yen sapa sing bisa dandani taman Merakaca ya kuwi sing tok lateni mboten lepat panjenengan Raden aku saguh ndandani taman Merakaca sakabin taun ora sah ngenteni taunan iki mengko aku saguh mulih kaya jaman semono ing wanudya utama anggambar ruming kusuma gembrang-gembrang yen ngandika saestu menapa pripun ya temenan nggih ngaten kula nderek kowe ora mengkowene wis dadi mboten arep kepengin nyawang kaya ngapa limbangun taman kok nganti ora gantalan sasi. Ya wis ayo tak parengake. Ayo melu piye, Mbak? Nggih. Kalih Mas Bagong mboten. Ngenteno taman ora ngono. Pacarku e. Oh, Mas Bagong iya biyen. Dek karwane sing dhisik seda wae. Bojoku wis mati dengan sukses. Oh ngono. Monggo kula diraken pangeran. Ayo
Rayu Den wis nolo garing. Wah ya munggu tenane. Ndoro Sri Kandhika ngrelengat jejer karo Ndoro Janaka wah jan iring. Ketok kaya ana memanane ya. Heeh. Kaya aku kur kae sing tik kecok kae. Kaya ana memanane. Angger aku nyupir karo jejer wah ketok. Itu ali serem ngono. Nyupir apa becak? Iso nyupir becak kok aleman. Nika Mas Bagong to, Den? Iya. Gusti, mbok ya disemir apa piye rambute. Kaya ora tuku untu bar dhuwit dimut. Gelem ya kok ngene iki ra gelem ya wis. Nolo gareng, pula bapakmu ndi? Hani kan apa? Kene lungguh kene bakal dilaksanani penuwunku Pangeran Janaka tata-tata bangun taman. Oh nggih. Ngaten apa Den? Iya nolo gareng. Kok tak ngaso. Ngaso-ngaso kene yu. Nggih nggih Mas. Pun sewu. Omong-omong ya kono. Ora ya. Katartona Kusma Raden Janaka estimana harsa minangkani panuwunipun Dewi Warsikani. Jertaman wis komplang. Jim setan pripran trek-trek bareng acandak. Kang Kusma kagiring samya ngidul. Sumusul rawangipun matek mujijat Raden Jankarsa mangsulaken uda wedaning Taman Mayarkaca ing endah rikala jaman semono mung sakedhep nektra paribasan Taman Mayarkaca bisa malih dadi taman kang endah dadi taman ingkang langkung edi ndadosaken gumunipun sedaya para rati. Sang Arjuna esmunya kamanungsan liriki kodi kamantian lono kongas Sri Kandi kula pangeran sawangen sing ora becik mengko kowe matura mun banget aku ming satroke kanggunan kekuatan apa lamun semet disedhiri dari taman apik kaya ngene iki wong apa ngono
Yo iki keparingi dewa. Kejawi keparipun Jawata ya pancen dasare kedunungan kekuatan batin. Iya, mula nek ora cok kangen ya cok kono. Ngangen ora. Yung. Nek sing dijanggut ki janggute Ndara kok. Sing niyo kok dapur. Kesetrum Mak. Pangeran apa? Gandeng kula menika wanita nanging kepengin dados senopati. Mau kondhangipun Kamajanaka niki jemparing titis. Titis wae. Kowe iki menengo wae, Wer. Buambleh wae ora. Mbok kula dikandhani jemparing. Ya kena. Ya kena. Sing ngendika ki sak celmong-celmong rumah aku mangkel ki. Ya ayo tak ajari ngono apa ya kena. Kula kondang nek ra duwe nganu ndara ki. Satra ra ndek kekawi. Nang ngendikane sak celmong-celmong ayo sepet. Tak cari ya kene. Nika lho jemparing, nika sing jemparing yo. Sipate ngene kandhani. Nyipat wong sing dijemparing utawa apa wae. Kuwi aja nganti kurang duga prayoga. Matno. Tatas pangingwersa. Aku iso jemparing kaya Kang Majanaka piyai kok mangkelke apa-apa kok pinter iki wong apa ngono. Kowe ngapa Gong ora iso ngadeg aku ora. Setruk. Setruk kok mayeng tahan. Cekel panah iki gendewani. Ngaten iki kurang mundur nang ini ngaten rene titik coba lepasno patitis lepase jemparing bagus kang rinengga busananira wis po meneh malih sing nganti pinter Gong nun kene mangkene Mas mbok kono ditoke mo kowe ngriki mawon den ayu pun monggo mengko aku kurang bener dibenerke butuhke jemparing ayo kowe sing jukuke nimbali mawon mangke yo setruk e monggo pangeran Satirana ayo tak tuturi dibenerke butuhke jemparing ayo kowe sing jukuke nimbali mawon mangke yo setruk e monggo pangeran Satirana ayo tak tuturi Thank you.
dayaning talaga kadilangit mambang tepas ulan pamaneka lintang daya kusmayana sumawur lumrang dadi kang jalada ngaturaken kasugengan rawuhipun anak Prabu ingkang milenggah Durama kula tampi mawi tangan kula kekalih kula cancang poceng weni nuwun nampi pangayumanipun para sesepuh so pangestu dalem Kanjeng Rama winantu karajanir Sambikara sungkem pambekti kunjuk sandhap padha mawantu-wantu kula tampi kadhingah menapa ing minangka dados darunaning penggalih anak Prabu rawuh wonten ing Kraton Pancala duh Rama sowan kula ingkang sepisan atur pangabekti ngangka kalih sampun wula-wali ingin putra nglamar dhateng ingin putra Sekar Gedaton namung kemawon tesih mujudaken Kintaka dereng nampi peparingipun wangsulan lajeng ingkang putra daya-daya mangertos kados pundi kawontenanipun nampi sing Bathara kula supados wan pepanggihan kaliyan Rama Prabu ingkang kiwawantahan kula menika Nalendra Puter Gelung pun jungkung Mardiya oh iya oh menika ngincok sering kintuni wala wonten sadal Rama iya lajeng wedal sak mangke kepeksa kula lajengaken penuwun kula kepengin nglajengaken ngen kula kasmaran kaliyan putra Sekar Gedaton kepengin lajengaken anggen kula kepengin bebrayan kaliyan Yayi Wrastikadi Rama kula suwun rilaning penggalih keng putra badhe kula jak mukti wonten Kraton Muter Gelung anak Prabu kula pun bubuk nggih la yen pancen estu cobi dipun buktekaken oh lho lali iki oh lho kaca iki mangke badhe kula buktekaken Nat Kusmana Raden Supali badhe mlebet wonten taman marmane saking Kraton Cedipati datang ngampil pusaka ing kono prisa barisaning para Kurawa ngisi nunata mandura ngasta pusaka senjata nenggala sigra matek mantram sati ing ngaran Aji dikono to santemah para Kurawa tamat daya kawi jayanipun Raden Supali kraos marlupa Pendhita Durupati sing kundlasan para Kurawa nata anggung mandura kesuben sari nek ora kleru Kurawa. Nah ing siji iki Prabu Baladewa ngasta pusaka nenggala kok dengaren temen. Karo pusakane kok ora uwal ki apa sababe? Yen ngono aku tak mlebu taman sapa to sing nang taman? Kudu tak pateni aku tak nggawa pusaka nenggala. Aja alok kelangan Baladewa pusakamu tak colong.
Pun rimawon. Janji nunggone tunggoni. Kareng nandika pun ngeloni bapak. Pun kajenge kula tak kalih Petrus. Ora ngentuti lho, Tru. Ora. Kuwi dadak pas-pus. Nek aku nang kene kok ora nek. Kocap Raden Janaka Narkasmana kraos marupa marmane wis uninga kalamutana Duratmaka ing kurmatek Aji Dipa. Senajan Aji Begananda iku bisa kanggo gawe srana ngantuk ing para manungsa, nanging yen ketaman Aji Dipa ora bakal mandi. Raden Janaka matek Aji Dipa katone niktane merem nanging mung mresani ayune Sri Kandi. Dadi anggenipun Samudana ngremaken nektra niku kanggo srana anggenipun ngliling keng rayi. Napa? Melek lho kok ngatiku ora kepenak. Sri Kandi, kula turu kene. Ingis tangken dawuh. Mbok kene truk ora. Kaya nyangek ku mau minggat ngono lho. Wis ditata. Mulat sanga bagus semunyo kamanung. Kocap Raden Supali. Pirsa Raden Janaka wis jejer marang Dewi Sri Kandi. Nanging sejati nggih nendra mung kanggo Samudana. Yen Raden Janaka Samudana nendra den ganggu Sri Kandi. Yen Sri Kandi Samudana nendra den ganggu Raden Janaka. Kira Bagong kelan turu diganggu Kira Petruk. Raden Supari bakal nyirnaken Raden Janaka pusaka nenggo kasaut katamaken Raden Supari Sira Margalayu. Janaka pancen patut dadi bojo Sri Kandi. Petro, nun tangi. Oh, tangi gong ora. Kowe tangi terus aku tak turu. Buleg ki watu aku. Niki sinten, Gus?